Prabowo yo nek bling. Bling. Warna kae lho ora ana kalah ora sah. Eh, lek sing anu lek sing cuwil-cuwilan lek. Wis nek cuwil-cuwilane lho lek. Gelem atuh, watu. Geleman sadam. Watu kok butuh tepung ngoten. Iya ya gelem sadam aku. Nek kae njero kebong lek ditimbang ben awak dhuwur gowi men. Lambi rosi trikang. Nanya apa? Dangdut. Tenang Lek sing anu lek sing cuwil-cuwilan lek. Wis nek cuwil-cuwilane lho lek. Botol lek lengkap. Pratutuh. Eh watu gelem watu. Watu geleman sadam. Watu kok butuh tepung ngoten. Iya ya gelem sadam aku. Nek kae njero kebong lek ditimbang ben awak dhuwur gowi men. Nek bentuk batin meh, caramu ngono ku watu ndek njero kebong. Oh, marahi barang ra gendang. Ayo. Jadi baru bosmu kan. Apa itu tarut? Ya nek mesine bos. Marahi orang gendang. Ah, mau gulak barang ngono nggo klambi rosi trikang. Lha kudune kono nggo piye? Lakian dirus. Penyanyi ya, Dek. Wetu angkat tak mesin ning klambi ilang mesin kowe ta. Lecen lancang. Lah iso barang nek gas ilang lho, Dek. Gas. Kalau mereka sih nak limau, mereka tenang aja kok. Nanti ada dua meter. Gas limau gitu. Ni apa? Maling wong. Nang rumah. Kau tabung gas hilang. Nang rumah. Rumah biasa ni. Tunggu sama file saya. Kabeh wi. Balon kau kayak maling. Tabung gas tiga mata hilang limau. Tobat sama macam. Kain minus tenang mong. Aku karo kowe neh dijogo ya. Jadi untuk ngiwonengan. Eh motore dadi toto. Apa? Terke lho. Oh iya si lawan karo iki lho. Jadi terke de guru ini kok dicuri foto iki. Aduh ning keri. Aduh ning keri. Terima kasih keri. Keri. Jadi aku apa endor ning kok tinggi. Jadi siji ya sak 79 tok dadi loro ya to. Jadi capek gitu. Loro. Jadi udaranya botol kecap di duduk nih kok ada botol kecap kan jadi jadi genangnya jadi gua loro aku gua sih terus bapak mau ngemak bos ya bos sekokonnya gua si jitok ya si kok gua loro diamond gua bojone ya si jitok aku udah di wong mau no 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 aku ya lurus di wong laku lagi laku.